Bayo, wong kok penggaweane turu wae. Wis gak gelem nyambut gawe. Wong kok saiki pisan wayahe nyarutang. Gak kira gregetno sing iki. Oh, dapurane sekoyo ngono, tapi coba bayi aku ben oleh teko ndi ngono. Sekoyo ngono. Rupane amit-amit coba bilang awet kok ya untung gak duwe anak. Kalau duwe anak gak dapuranmu kok paling. Yo, tangi yo. He. Yo. Mati bayar iki. Yo. Oh, ditemono kan mari yo. Ya, si kamera ini. Itu gak kok. Ayo. Ayo. Minta kekon. Apa sih kayak mana ibu? Rai lu gak tangi-tangi. Muka enaknya mau ngiping jadi kolet. Kamu gak cerah di mana yang udah kartu? Apa kau oleh tak? Muka nih niat kowe. Gak niat ngono kok bedok. Tok ngono kok uripmu. Oh tadi bucin sama ya nyocot aja. Sopo katanya kerasan. Tadi wong wedok nyocot aja. Lakone gak tau belanjani aku kok. Terima mau pakani rambanan, tok normal sama aku wedhus. Tapi lah arep sih. Yo, kate gak arep piye mengeluwe. Lho lah iya bisa lebih ada masalah sih bos. Wong kok. Iku no, ngalih-ngalih kono. Golek penggawean kono. Golek penggawean ndine. Aku tuh mumet-mumet golek penggawean gak ono. Nek terima mumet, tok aku ya iso. Wong kok. Ya pandangan sampean golek kerjaan pun golek kerjaan ndi. Iso karepmu. Nyolong-nyolong peda. Haram rek nek ngene ku. Pokoke lek duwe wong kok batang. Lu nang aja kono. Nang kono. Golek penggawean kono saiki ku koyo nyaur Bang Plecet. Ya wis aku tak budal wis dungakno aku oleh penggawean. Mosok kanane wong turu wae. Bakal wong itu to. Loh. Yuk. Piye, Bos? Piye wingi jare wae bayar iki? Bayar apa? Bayar cicilan kok. Diutang ngono kok. Sing utang lu sapa ya? Kok nagih nang aku kon. Jenenge bojomu sapa? Mutmainah. Lah itu telan nenek di kene. Wis enek 2 wulan kita durung riyo ya. Mutmainah wis telat. Ndak piro? Utang 10 juta. Ya jalur nang brek sih. Kok lapo jalur nang? Bojone kok. Ayo, sing kon utang sapa? Sing utang sapa tak takoni? Lah sing utang bojomu. Ya sapa jenenge? Mutmainah. Lah kan bojomu ae. Lho, aku jenenge sapa? Jenengmu Gayo. Lah itu kun sapa jenenge? Jenengmu kon jelas awakmu. Si anakku sapa jenenge? Mutmainah. Lho ya tak kira Mutmainah sih. Lah wis tak parani lek ngono. Ya paranono sih. Wis tak oke tak parani ya. Ya sih. Mungkin gak melok. Gak melok utang aku tin melok. Melok nyaur. Parangane rek. Blas. Gedeng kon iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, kemisal. Iki monggo. Iya iya Pak. Tadi ini wis 2 minggu tak semaya nih. Lagi wis 2 bulan. Piye yo iki yo urusane bojoku. Ya, mau padha bojone sampai di kono, cari kata tanggung jawab ya. Lho piye arek gak tanggung jawab ku bojone. Wis pokoke yo urusan karo bojoku sampeyan Mas. Lagi kan jenenge sampean. Yo semua gak mau tahu aku sing nyambut gawe dekne yo. Saiki lho Pak, jenenge ngutang yo. Situ tujuh iku jenenge, masa sing utang ngomong gendeng, mbok utang demit. Digolek yo sing do jeneng. Aku lapo. Wis gak iso. Iki dolek bojoku yo iku. jaminane iki wis gak iso. Ya mah. Jaminan. Wis ana 2 wulan kok. Lah gak ndek dhuwit aku saiki aku yo ngenteni bojoku sih. Bojone sampean gak tanggung jawab kok
pasrah sampeyan kok. Kok tambah pasrah aku, model sing nyambut gawe kok tambah pasrah aku dhewe gak nyambut Nang gawe apa kok. gelem digawe jeneng ya. Yus, pokoknya urusane bojoku ya. Aku mau aku, yo Pokoknya tenan. kudu sampean rene wis tak goleki. Kayaknya wis mbok sak pedhot agak jaminan wis ngono ae. Iya, ngaku dhewe gak tau kayak duit ngene kok. Wis pokoke urusane mbek bojoku sampean. Terus piye iki Mbak kelanjutane? Ya mbok, aku ya bener ya melok mangan lah, tapi ku ya wis tangane wong lanang, wong aku ya. Iku wong wedok Terus iki penggaweanku cek akeh sing nyambut gawe sing lanang lagi nang liyan-liyane lho. Iku lah urusane sampeyan. Lah ya makanya kan cepetan. Mungkin jenenge Iku sampeyan. ada tanggung jawab nang bojoku. Ya bajingan tak kok yo. Oh, iki wong iki. Kenapa, Bos? Oh, jadi ngomong gak tanggung jawab sing badok iku ya memang raimu iku badok. Loh, tak takoni. Sing ngutangi jenenge sapa? Iya jenengku, tapi kalau melok badok sih. Catatane sapa jenenge, Bos? Mainan. Loh, mainan sih, lho. Ya Ya sampeyan sak ngatur iku ya urusanmu. Loh, tapi kan ya jenengmu sih. Ya gak ngatur aku. Engko gak tau kayak duit aku ae kok. Loh, lah ya jenenge Ora ngurus. Pokok iku urusan. Ah, dadi wong wedok kok iso ngentekno duit. Aku ngentekno kon tau ngek aku ta. Ojo gegeran ae. Iki sing kena gawe jaminan apa? Yo, bawa yo bojoku wis gak kanggo. Wis tak ikhlas ta iki Yo aku. ikhlas aku. Kok saya mau aku kok. Bojomu lepas ta iki. Iki jaminan. Bah digowong bandak balekan yo wis gak kanggo ae kok. Gak apa-apa ditinggal temen rabi maneh kok. Berani men.